Wis sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya terus nggonek kualat. Ora wae. Aku tau nguyui sareane ra kualat to. Mancen nekat lan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Dr. Ngono. Dong ngapa itu? Mbok. Kok plek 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 plek. Tadi mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul-mumbul. Yo, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Ming dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, ming tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Kowe iki dewa kok guru asaduk lho Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi, ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedawuhe piye? Bagong, kowe nggon mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi Pak, bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Ha kok ana gurune? Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu.
jelaske Pak, jelaske Pak. Ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu widi palilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuna ide palilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah. Kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Amalia. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante, ana ing Repat Kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Ana ing aku ra mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Oh, mongko ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ha ta? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk Probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya, heeh Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Weh lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru. Ngamuk neng kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng bus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploe sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Neng bapak tak anggap orang tresno karo aku. Gegayuanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeng ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru neng pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar.
nolak temu semprene rong dadi. Ora tak urus kok jenengan. Men aku ra entuk warisan ta. Eh panjen setan ran. Nenek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng mas turuti wae pak turuti engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora wis kuwi perkarane Bagong. Eh becrok piye pun mang turuti mawon pak Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe pak anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah mataku abang cangkem kule omong cerewet ngene iki iki nek ora di depi sego ora mari aku Pak. Ha ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, panjen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Eh ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Eh. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Eh. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Iya maksudnya ngundang Bathara Guru nggih ora dorame lho neng truk bapak arep mantek aji pameling ya monggo Bathara Guru bek rawuh bek lega pikirmu Bathara Guru yo kene rawuh lega pira heeh kowe kono dolan sik pan nggih pak mbok kok suarane kaya aku truk ayo mbok ya asih mulak malik suarane engko gak kowe urun reng kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ya ngerti-ngerti kok suaranya kaya kowe wah jangan teratapan nih kaya pak iya kowe meneng orang gamble wae iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae ya wis gak semedi men iling-iling diwongi jawan tak nalika semanten tingkem nitraning keluar Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling Andi Bali Rawi pun nengke Sang Hyang Manik Moyo ya Sang Hyang Bathara Guru. Datak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu. Dupe piyak kang mendung wonyang madya padha Sang Hyang Jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejot kang samya mulat. Linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Buadut tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen buadut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha warjo sak pratamu Bathara Guru. Om Mas tu nama Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Bukulun,
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing ulun lomba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya pono kawan Petruk ndak tompo. Ora liwat pangestu ulun tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing paduku aning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kowe modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sampeyan jemblunge kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra Dima kuwi papan neraka ngono lho, Gong. Weh, ya aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu lon tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambi kana dipun sekecaken anggen jengan dika lenggah. Pukulun? Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepahipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair to batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengan diko Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndherek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut
kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya, mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Diwandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring Sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martyu Kunda Manik agelar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Bathara Guru kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi Kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru kelawan ponokawan Bagong Kakang Semar. Sarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin nang ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Diwandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora klakon. Klakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong wae.
sregep aja kok nyolong kayu wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Oh, panjang kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menehi dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalon kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora. Pamane meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Eh, Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wes kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho. Yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Ha? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik, nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar kak wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampai orang menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan pun sing tau wedeni apamu. Ayo ning di papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka. Siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani kene. Ngapa ya, Mir?
Mula to mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ra masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karemu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang yo karep yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono, tandangono. Eh, nola gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ndi ndi? Ora rasane ndi ndi, Reng? Ya. Petro rasane ndi ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Bang, kamu mengijin aku. Orang aku yang kau rombongan. Dan tidak kira-kira dewa-dewa do. Orang meneke Dewa Daru, Jaya Daru. Aku yang bakal nyokok lu gue yang para dewa. Ya, sekarang ngalir. Baca terus. Ya. Ayo pak. Ayo Reng. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu Yadi sing. Kau yang mau apa ya? Radeng. Parang ya pak. Eh, ya sing hati-hati. Wes, lenggah sing sing kepina. Aku mangkat aku. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi kok. Ngopo Reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kok ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Eh, iya, iya, iya. Ya? Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh, dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah seng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaluk. Eh, ya sing ati-ati, Bagong. Lah, pethoke aja kuwatir. Biasanya so apa? Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora gambar apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys.
Sampean sapa? Dewa. Lho. Takon marang ulun. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kuwi ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya gelut ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kualan, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualan to. Manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arepa derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong ngapa itu? Mbok. Kok plek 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 plek. Tadi numbul apa? Ora. Kok pleknya oke banget. Nggak mumpul-mumpul. Yuk. Ih, gue. Hah? Tadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa. Terus ana sing maneni. Terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papa to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak iki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggoni unggah-unggah iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngono ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani karo setawet dari awakmu.
ora minggat kene markaning patimu tipan nangane Petruk. Sik sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani aku tak dene ngono kuwi. Seneng ndak ra gayeng. Wani aku. Sing tak dene matamu. Lho. Apa-apaku? Ki merkaring pati opang ha tayane. Iki merkaring maju becare. Mati terus lho sebabe nonton orae saka kadohan rapati ketoke kowe jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku petpetan mataku tiba kowe agena bluk canda sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus wo mangan opo meng angin ora klebu opo-opo to urang mau canda sauna diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit heeh Bathara Indra tok set ngono tak antem ki ora kena lho ora kena piye ora kena kaya ming kurang sekilan ki ora kena kuwi jenenge aji lembu sekilan kuwi ngantem ora kena dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh ta. Satonjo. Ha iya. Aku di imuro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa ini di pengapesan Dewa ini derajatnya dhuwur sak dhuwure menungso mula Dewa ini ora kena di gerayang nuwun sewu mestaka tekan dodo ini nek di gerayang dodo mengisor wiso mula jajalan ngantemo jonggon sirah jonggon dodo weteng podengkul ini ngomong kosong li engko aku maju mula diajar ora nek nganti ora kena ku nembok karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak suntik yakin. Antem kon weteng diek dek dingkro sesuntik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dereng aku e. Thank you.
apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. No. Lagi ngampet nyo. Ora males kowe, dia nampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat legane atiku kowe. Ono, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Warung. Warung. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Aku ngomong kok udah terandai geni nih oleh dan wah aku yang kurang ajar tenang tiwa-tiwa udah diajak tenang aku ngomong kok ngewangi Bathara Indra ha? Ha? Ayo apa tak anggap aku udah bisa ngantem para tiwa sampio mungsuh aku kok wiladal ngidapi-dapi teman wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ora wedi paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana weh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana weh dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ya Nendra mau dekok kok. Ila dalah, mati sing iki margane pati mergane. Maleso piye kong Dara Brahmane bajigur ana ngopo tak inceng ndase sepatunya dunggah ke
aku nggajol kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mulas, mulas. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek kestel. Moh. Bareng kok golek kestel barang ora. Tulung iki nek ora tak ombene weteng kula tenan golekno es teh bayar ana sisan. Wah. Jan nekate ra jamak-jamak ora ngono. Kuwi anggere nyerot tambegan ngono wis mari. Mah. Ha, wetenge dlus-lus. Ah, om. Kuwi ora ukuran kok kowe iki. Penyakiten iya kowe. Kok udah banget semua ngono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung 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 tung. Adake klonthong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok kowe. Maju meneh. Bari iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nah aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu legane, guys. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki ya Yamadipati. Iya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Ya ya wong sing mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le tak jaluke. Boke gong saka cangkem. Tangile, aku ngerti ya Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temloke ning awakmu. Tangi gong. Baru nyawa kirek po ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah!
kaya adikku ayo. Wah Bedro ayo kandang rawe. Wah ada alhamdulillah bener kong nyawa dibati ini jebol gawa nyawa pirang-pirang masa? Kayak aku mau surep ya? Loh kerasa tau gue? Kerasa enak gue ngomong kalau orang ini keliru nyawa kiri wah siapa ini? Artu dal tau? Ura ya artu dal ura lu nyawa dibati sih ngoyak minggir aja artu kapal aja buat genti nyawa nih gong gong men pokoknya sake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menung iso iso njabut nyawa. Njawae aku rene njabut. Aku kadang ora ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonone kuwi. Kejengket ya, panis ya ini nganu soko aleman ya iya bagong, ayo bali iya sepatunya ukuran birawi 36 cukup, tinggal loh ini tambah nih loh, apa ini? Silet loh gue ngapa? Gue dikerok jengket ini loh ben ngapa? Ngewok jengket, ngewok ini wedos ben mana oh, ya men, gue seneng aja kok seneng aja ini sekarang mulai kena? Ya, gila ya eh, balik kena memang-memang ajar cewek wah, aku tak mulai, bagong wah wah, ayo mundur deh mundur, mundur semono tresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplok ning kawah ming baduna aku ben entuk jaya ndaru karo dewan daru kok sepi ya suwe-suwe ra ono sing takjak omongan ra ono sing takjak geguyon monggo aku nek tangi turu la ora raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Tak tang pahit. Terus udut-udutan tak tang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakang. Petra ya ora ana. Monggo Semar iki jandane kuwi tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilik aneh iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntar Dewa. Matur Ndara Puntar Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan lo kena ngopo belani kali kula ini ajeng dicemplung ke teng kawah lo kok kowe ora kula mboten melu menung sapa kowe Werkudara geceken sirahe wah iya yes modar aku ini lapor neng Ngamarta upama aku melayu neng Dorowati ma
matur sinuwun Kresna. Langsung ana mangadilen wae. Ana sasmintaning nang jagat wasane Ngobathara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali galeng karep Petra digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih utuh. Wah, gara sencaki larakan. Sedika pesta kedawuh. Dheng ta mati meneh. Nek ndi ya iki? Polsek kowe kaya lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi nendar neng Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, uang urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae, Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane gandran. Wes tilaka iki wes. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, eh, wah. Watogok. Aku sing ngrawuh, wah. Wah, aku njaluk tulung ya, wah. Bapak digawa nang kayang. Nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu wae. Ba. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok.